Ini Nah, ini jeruk teman-teman, lemon. Ini namanya Ini jeruk lemon ya. Lodeh itu Bahasa artinya apa? Indonesia apa, Mbak? Lengmong. Lengmong. Nah, bahasa Kantonesia. Chai lengmong. kale yanne chai yanne kale. Joy kali. Kali. Chai kale chai kok chai ya. Joy. Chai. Chai. Yanne kale 呢個有豆腐，有 Terong. 地瓜，同埋椰汁。 Oke ya, teman-teman. Kali coy. Lodeh, Lodeh artine pokoknya Ah, wis. sayur lodeh. Sayur 嗱，呢個係 lodeh. 咩㗎？我睇下先。 Ini Wah. bahasa Indonesia apa di lagi? Bahasa Kantoniskan. Aduh, tongkol apa ya, Mbak? Ini tongkol. Eh, kapok ku kapan, jangan eh, gak ngerti. ditiru ya. Lah, aku wis ngilang, tapi ngomong jenenge apa? Ya Iku apa? hai Tongkol. 鹹魚， Kok hamyi? 魚咯， Yi. 鹹魚嘛。唔係啦，唔係 Hamyi 鹹 gurih 魚。 no. Iki hamyi tongkol kok, ayo teman-teman, iki Tongkol. Ek Singapura melempem iki bahasa Kantonisnya deloken. Wis karatan Hongkong bahasa Kantonisnya tongkol apa ya? Tongkol. Tongkol diwalik dadi Jadi apa? Jadi mengerikan. Mbak Reni, Mbak Rani, Mbak Rani, Mbak Reni, Mbak Rani untuk salam ke Syria. Syria. Halo Ah. Syria. Ah. Makan tongkol Syria. Hujan-hujan makan tongkol. Nah, iki. Yo, Iki menunya, teman-teman. Menunya bek mencek iki. Enek lodeh, terus enek tahu bacem, iki tahu bacem. Aku kepingin mangan Terus tahu iki bacem. tongkol, Namu enak. tongkol, Bagus banget, Mbak. Gorengan. Pedes banget. Depan, guys. Kon niliki Mbak Reni anu, Apa? Tongkolnya pedes Pedes gak? banget gak? Iya. Apa nih? Sing pedes. Tongkol. Tongkol apa kontil? Pedes sama mangan ngombe banyu loh. Kan masalah kuwi, Mbak. Matanya kesilat-silat deh, Isan. Iya. Ala buktinya aku wingi ya mangan rujak aku ya entek loh. Entek sampean. Sampean mesti entek. Mbak Sri Rianti, oh enake aku kok dadi pengen. Rene, Mbak Sri. Nah, iki. Mbak Sri mangan karo toge. Nah, ini Kon teman-teman. ngewangi Saya ngentekne sedang iki. makan Ini Mbak. tongkol, pepes tongkol. Keripik kentang. Ini Keripik kentong. namanya Shubin. Keripik kentang itu suibin ya, Mbak? Sibin. Nah, sibin, ah, sibin, suibin apa sibin? Resek iki. Enggak, ije. Kon ndang dipangan. Suaranya kalau dimakan kriuk Terus kriuk. gak, Pak? Joy pok pok. Keping nih iki. Kriuk kriuk. Kan aku anu lah waham yo. Iki kan Tumham. Ini kan kalau dimakan kriuk untuk kae kriuk. untuk ham yo apa jenenge pindang. Kriuk kriuk itu Iya, bahasa tongkol. Kantonisnya Pindang. joy pok Pindang. pok. Tahu, Ini. Pindang itu bukannya hambi. Tapi ham-ham kae. Dan ini Rak silsile. sudah yang Tapi campur aku teko ya bilang enggak. tadi ya. Enak. Ini sejenis gitar. Udah mangan ran, do rame ae. Tahu pas wi. Bahasa Tahu Kantonis. bacem. Guys, saya tuh pengen makan tapi Sithik ora apa-apa ran, nggih tambul. Iki Oh, sithik ora apa-apa. Tampung, tampung. Dia tambahin anu nih cambah iku lho lek gak Ah. ini kurang. Nah, Masih enggak bisa. Tisu. Ada. lodeh, Nyeplok. ojo tahu, tahune mesti meresap. Mesti ya masakan. Terongnya ya. Heeh, terong kacang kuwi. Hah? Mbak Mbak Yuli. Enak tapi ya. Si Pundari wis balik ah. Masa balik? Campur nih seko ya. Kapan balik? Belawe. Ini sana aku sendiri. Loh, saiki mau ketemu. Enggak, nah winani chat. Dek nang bandara. Tambah selera makan lagi. Rumah. Apa Iya. namanya? Aku Wis iso ora ran, gapet no. Wes kok. Wes. Wih basah. Ini Mbak Rani sedang Ya. makan. Guys, review tongkol hamyi. Eh, Tongkol apa tongkil? Tongkil. Tungkul. Iya. Nih, Ini sedang makan. Nah, makan nasi, Mbak. Sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik Indonesia. lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Nah, sebelum makan ya ini harus berdoa dulu. Enak ah. Enak terus. Enak. Enak. Enak, guys. Tuh. Enak. Ada Tongkolnya sayur enak. lodeh, sayur lodehnya itu ada tahu. Hmm. Tahunya mantul. Jauh tahu. Tofu. Tak Jawa. tak. Nyicipi tahu Ada tahu. Terong, Mantul. terong adalah aikwa. 做豆腐呢？地瓜， Kok gekwa aikwa? Aikwa 都唔係做嘅，你見喺度做啊？ ada dua bahasa. Masa? 瓜呢apa? Ya gekwa, 地瓜， ya aikwa. 又嗌 Padha. 啩，係啊。 嗱，咁我睇啦係。係啦，你把他個邊個？ Ini ada 我都 nih, 奇怪，茄子，茄子， keji. 茄子都 Oh, 愛 ya 啩， keji ya. 茄子。 Oh iya paling. Oh, Aku seringnya aku ngertine eggplant. Enak kan? Enak. Pakai tambah mentah, Nih, seger. ini ada Bendang dua anak. Pindang. Gimana aneh anakmu loro yang ngelundase? Sing anake sapa? Sambal pindang ini. Seperti sambal bumbunya, tapi ada Enggak pindang. pedes kok, enggak pedes banget, Mas. Pepes. Ya itu kayak sego enak. Nah, ini loh Enak, teman-teman. enak. Selama ini aku belum pernah makan ini, cuma Enak, ya? sekali ini tadi makan ini. Enak ya, Mbak? Enak sekali. Kok suwi-suwi kaya Tahunya sarden tahu ya? Indonesia ini bacem tahu katanya. Suwi-suwi rasanya kaya sarden, guys. Tapi pedes. Enggak Enak pedes banget sih. sekali. Ini Mbak Renia juga makan tapi nggak pakai nasi. Oh, enak. Diet. Enggak, karena aku sudah kenyang tadi. Enak. Makananku tadi banyak. Kenyang. Nyicip ini tahu, Iya. tahu bacem sama Enak, guys, tongkilnya. Tahu sama Badannya yang bikin ya? Siapa? Tongkil. Kapan aku masak? Ini siapa sih gawe ya, guys? Enak. Nah, ini Sing gawe iki mang kiriman kok saying bun ran. Saing pun halo, enak. Enak tongkole. Aku mau makan. Tongkol gorengan. enak. Makan aja. Mbak itu Mbak Yuli pisang goreng. Tahunya, Ini aja, ini apa ini? Tahu. Tahu. tahunya kok di. Nah, ini aja Ya ini dek, aku makan kabeh sak tahu. tas mang. Ya. Enak bener. Iya, Enak enak apa? Mbak Saying pun halo, enak. namanya Mbak Warung Yuni. itu ya, Mbak warung. Yuni. Duduk. Kok Kediri juga nih kan Yuni? Mbak Yuni enak masakannya. Jos. Sambelnya ya enggak pedes. Ya yang bawa tambahin sego. Oke, pas menambah selera makan ini. Pepes sih. Ndang Mbak, seh mangan neh. Udah. Apa itu masih kenyang, Mbak? Masih kenyang. Terima kasih. Masih kenyang soalnya Iki banyak. gedang goreng. Lontong berapa Masih itu gedang tadi? goreng. Iya, Mbak, ini aku. gedang Itu goreng. Gedang Mbak Yuli mau makan gedang goreng. Iya. gedang kipas, Gedang gedang apa? Kalimantan. Dari ini. Bawa guna aku akeh karena Kalimantan. Iya, tapi modelnya Kalau ini di tempatku gedang Pisang. biar kayak jenenge iya, kaya tapi kipas sekarang ya. kan modelnya kan orang jualan pisang Kalimantan, Wah. pisang kipas. Dhisik rondo Kalau kayak dia suka Kalimantan. gedang goreng ngono. Dia kan gedang goreng Nah, kayak penting. lagu itu kan rondo Kalimantan. Sekarang kok yang itu populernya itu Pisang. pisang. Enak kan? Enak. Atau pisang Pedes loh, guys. Iya, nama-nama kuliner itu sangat lucu Nah. sekali ya. Deh. Bikin daya tarik pembeli. Dulu Tahu itu yang bacem. terkenalnya Tahu bacem. dulu itu terkenalnya rondo Jenenge Kalimantan. tongkol Tongkol. oseng-oseng. Sekarang itu Tongkol lambel. terkenalnya Tongkol pisang sambel. Kalimantan. Rada royal. Dan ini aku makan tahu dari mana ini? Tahu Kediri. Tahu kuning Kediri, tahu takwa. Tahu takwa jos. Mamaku paling suka tahu takwa. Goreng ini ya. Goreng Troya. Cinta merana ndarene aja umek kae. Enak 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 tok. Ndarene tak tani ayo. Eh, cinta merana, jangan merana terus dong. Heeh. Ada Pokoknya saya. aku happy terus. Happy terus, jangan merana-merana. Ngopeni goblok deh. Iki lho, segone sik tak wakul, nanti Makan. lagi mangan. Aku yang Mbak. Gak pedes. Ya, nang imbuh ran, kita mijet ran. Kira-kira cenut-cenut ran. Dan suap itu. Kuat. Biyo biyo mangane enake. Enak. Enggak lali tonggo. Udan-udan pisan. Jangankan tonggo guys, mertua ae lalu. Lali. Tuh enaknya ya. Wis pokoke lali. Utang Utang. sembarang. Lali utang wae. Lali lah. Utang ra? Gak. Kejutan sing lali ya. Iya, ngutangi lali. Yo, oh. Ya kentes ya nek utang lali. Iya. Ngomongi tahun ngarep kayak bertahun-tahun. Gak nyaur utang. Aku ngomong karo ponakanku, "Aku kapan mbok kei cicil?" Ya sok nek gak lali, Lek. Ya enggak, soalnya sampean balik tak balik nih. Aku balik sampai balik nih Hongkong balik nih. Lek gak lali, terus piye jawabe aku? Gak niat wae ngono, gak apa-apa. Lah dadane mau tambah lah. Yo sik. Enak goreng keset gedang iki. Kesat. Gedang kepok, Mbak. Aku seneng gedang goreng kono enak. Gedangnya, gedangnya. Heeh. Saya yang gedang Iki gedang kepok. Gedang Indo tuh gedang gini. Iya, ora enak nek kene gak enak. Ini kecil kain. Buyut. Nang kene gak enak gedang kepok, Mbak, kecuali toko Indonesia atau toko Filipina. Ya enak. Ya sayuran wong Indonesia lah ini enak di Indonesia. Aku mburi omahku gedangnya nandure gedang kepok kabeh. Gak enak gedang kene. Teh Elaf lho, peh enak kayane tahune. Enak. Oh, enak banget tak wisan. Mbak Cinta di hati mantep Bang Yau lek mangan. Emangnya lagi tonggo kok. Lagi tonggo. Pal. Wis domani gara-gara aja kok tangga mertua ae ora kenal kok. Kok dia malah. Iya, mangane los pokoke. Lah botol itu minum tadi Hah? mana ya? Sini lho paling Mbak. Jadi review ya lupa. Jadi review. Aku anak banyak putih gak kanggo. Pisang goreng nih teman-teman ya, pisang goreng, pisang kipas. Pisangnya pakai kipas, apa pisang yang terkipas ya? Apa kena kipasan ini? Kurang kayak kurang melebar. Jadi tipis-tipis. Pisang kipas. Iya ya aku ki. Oke lah. Nganggone gedang kepok ngerti ora? Gedang kepok. Freezer masih masih pink sih. Kalau gak kayak anu wis 2 dino tak kayak freezer sih. Gitu loh. Urung kombe blas Mbak Yuli. Anak sing ngerti gedang Awet kepok aku, enggak? Mbak sing kayak gini. Jawa yang ngerti apa nih? Kayak tangan panas barangnya sih. Panas. Nek ngerti berarti wong Jawa. Wareg guys, wis ora. Apa? Wis ditutup. Wes, go, dibuka. Resik kare lomboke. Oleh Kowe luwe apa enak, Wan? Pen kuat mijet mari ini. Ayo. Besok mang sak wakul Lah aku saiki. iki mau ning kono tek telung piring kok. Buffet ta, Mbak? Hah? Buffet? Buffet. Ya wis sego terus balik ngono. Gratis, no? Diimpen. Ya, gratis kok, kate gak gratis tak gak usah Pak Menteri. Gratis. Oh. Nek gratis ki jangan Kemarin dilewatkan. mau kok panganane enak-enak akeh pisan. Sing jenenge anak sing ngopi gendang atuh ngopi neh sampai entek telung gelas padha. Berarti nek regal ngono ki, Bang. Nek kalau orang ning ngisor. Gurih, Mbak. Lah ora dianu ora dikei mangan gratis ya diviralno jamane. Menteri ku lho, Menteri Tenaga Kerja teko ning Hong Kong. Boro-boro traktir TKW ngono. Lah lek ngono kan akhirnya ra viral, Bu, Bu Menteri. Ya ta, Bu Menteri? Pinter lah pokoknya Bu Menteri kita. Arek kan? Arek. Wareg njaba jero ngisor dhuwur pokoke wareg kabeh. Ngisor dhuwur, ngisor ya wareg. Ya uteke wareg. Aku ngisor kelaparan. Nek dino wingi sore wareg bangun yo. Mbak Yuli aku ngisor kelaparan. Lah iya. Alhamdulillah, Pak. Lah kok iso? Ya iso, wong suwi ora tau cuti. Oh, beda meneh. Padha nek ngono lapernya. Aku iki lapernya padha. Nek sing cilik kan terlalu legi, nek sing gede kan gak legi enak. Aku arep ngene gawe video ini. Mangan. Beda rasane karo sing kae. Iki nih. Iki legi le, main enggak? Closing run, penutupan belajar. Ya carane. Oke teman-teman, terima kasih hari ini sudah makan apa aja? Menendang. Oke teman-teman, terima kasih. Hari ini kita sudah makan lodeh, makan tongkol, tahu, gorengan, kenyang sudah. Terus Jadi kerja di luar negeri nggak usah galau, masakan Indonesia. Masakan Indonesia apapun ada. Ready semuanya. Rasanya piye padha karo Indonesia? Sama saja yang masak orang Indonesia kok. Nah, rasanya padha toh? Sama. Nah, Jadi mau makan apa aja di sini ada. Wis Mang tersedia. pete ya enek. Iya, pete enek apa sembarang enek, Jengkol ya enek. Kesenenganmu apa enek nang Hongkong. Heeh. Hongkong rasa Indonesia. Gak usah galau. Tapi duitnya beda ya. Beda. Duit Hongkong gak enek nang Indonesia ya. Gak enek. Nang Indonesia, nang Hongkong enek. Gak payu lah. Payu gak? Payu nek cah mulih Indonesia kan udah tukoni rupiah. Oh, payu cek payu ya. Lek payu. Ya, payu, oke. Enek bakul duit nang kene, guys. Nang Hongkong ki bakul duit bae enek. Ah. Bakul apa sing ora enek gae enek. Oke, wes terima kasih sudah Terima mendengarkan kasih. Dan see you in the next video. Bye bye. Bye. Bye bye, Mbak. Bye bye.